merasa gaul, yang merasa anak Temanggung, beli dong kaos Les Bumi. Nyaman dipakai, bisa jadi tambah cantik. Aku yo dukun jaran kepang juga pakai. Dukun jaran kepang nganggo lho, guys. Kaos lho, guys. Ada gambar gunungnya, guys. Gunung. Oke. Ayo beli kaos Les Bumi. Harganya murah. Enak dipakai untuk olahraga bisa. Berpikir jernih, kerja tanpa pamrih. Oke. Kalau dua balik ini baru. Sama kokone njuk balik ngene to. Balik kan aja balik. Ora ketok kok kok. Iya dhewe ngene. Kose dhewe kayane ngene. Ya. Nggih sing larang ngene. Ngene Dik. Sing padere berpikir berpikir kerja tanpa pamrih iki kok tutupane wae. Heeh. Ora tutupane wae, tutupane bokong wae. Iya. Karo itu iki ngene apa? Pegangane, ngamune bokonge. Ya ngene iki tonge. Besok apa kata ngene wae, sekawan mau. Iki ora sing kuwi wae, sing berpikir kerja terusane dia berharap dan iso maca wong. Ya dikode. Sing gawe lali yo. Satu, dua, tiga, action. Berpikir jernih, kerja tanpanya pamrih. Tanpa pamrih. Ayo kan, maaf, nanti kita darah nih. Yo. Tu, dua, tiga. Berpikir jernih, kerja tanpa pamrih. Hehehe.